mau umpama kita nyekseni wong yu didusi malaikat utawa mati kecemplung segara, tetep kita kena khitab ngedusi. Ya ana wae ulama sing berpendapat ora perlu didusi nes didusi malaikat, sebagian ulama berpendapat gitu. Tapi kan kita gak nyaman, yang kena khitab memandikan tuh kita. Paham ya? Artinya ada ikhtiar dari kita itu bagus ya, ada ikhtiar dari kita itu bagus. Soal ana wali tertentu sing mau didusi itu ya itu hak beliau, masyhur Ahmad Al-Badawi. Dia ini wali isin nak didusi salam no, dadi isin dan akhirnya masyhur pe didusi tangi adus dhewe. Isin no, misalnya wali terus nah itu hak beliau apa? Jadi ulama tetap fatwa wajib itu tapi ra iso kalah keramat akhirnya. Tapi itu kan orang tertentu. Ya, tapi nak buka ukuran kan repot. Sing iso ngono sak rohku dalam sejarah mung siji loro. Dan nyon sewu Kanjeng Nabi sing akramul khalqi ya jadi sambil nunggu lahirnya putune tawaf. Itu kan nunjukno alamillati Ibrahim. Enggak ada dalam tarikh Abdul Muthalib leha-leha. Ditinggal tawaf. Ketika Nabi lahir, Sayyidah Aminah ngutus parani bae saiki lagi tawaf. Enggak ada riwayat yang selain itu. Iku nunjukno Abdul Muthalib itu alamillati Ibrahim. Artinya semuanya itu bagus ya, saya ulang lagi semuanya itu bagus. Nak faktane maktunan maktu asura sak terusé yadil qudrah al ilahiyah ya bagus. Kalau faktanya khotana hujatu juga bagus. Karena kalau khotana hujatu berarti Nabi sinten Sayyid Abdul Muthalib ala millati Ibrahim alaihissalam. Itu jelas faktor itu. Kan atas nama Islam tidak mungkin Kanjeng Nabi urung dadi nabi. Atas nama ajaran Quran hadis kan enggak mungkin wong Quran rong turun wong putune lagi lahir. Kan belum ada Quran. Tapi kenapa sudah nyunati mergo duwe sisa siap baqiyah min athari millati Ibrahim. Jadi jelas ya ben sampean roh ben padha ya. Jadi kualitas dua kaul ini sama-sama nunjukno fadilah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam enggak masalah. Iki kados kapundhute Nabi. Ayo kowe saiki tak bedheki. Kapundhute Nabi kowe seneng kapundhut normal apa diracun? Iku ulama mesti khilaf. Banyak ulama yang mengatakan bagus normal. Karena Nabi berstatus maksuman minal a'da, terjaga dari ancaman musuh. Dari segi itu bagus. Jika kabudutnya Nabi normal, meskipun sering perang, kabudutnya itu tidak ditebas pedangnya musuh. Sementara banyak sahabat beliau yang mati karena ditebas pedang musuh. Nabi masyhur kabudut normal di dalam. Bahkan beberapa hari gerah normal. Dari segi itu bagus kabudut normal karena Nabi maksuman minal a'da wa wallahu ya'simuka minan nas. Tapi Abdullah bin Mas'ud termasuk minas sabiqinal awalin, termasuk sahabat awal yang sepuh, berpendapat enggak boleh Nabi itu kabudut normal. Karena Allah ingin menganugerahi rutbatas syahadah, derajat kesyahidan, dan derajat tertinggi adalah rutbatus syahadah. Allah pasti memberi jatah makhluk terbaiknya, manusia terbaiknya, kekasih terdekatnya untuk berstatus syahadah. Sehingga masyhur ketika Khaibar Nabi sempat diracun oleh Imro'atun bojone Miskam bin Salam ya, Imro'atun Yahudiyah. Setelah diracun pas Nabi dahar sempat lakahu, sempat didilat. Terus Nabi didhawuhi kalian niku dzira usatin wau, ya Rasulullah la takulni fa inni masmumah. Jenengan ampun dahar kula niki masmumah. Jadi daging sing didahari itu matur ngoten Nabi. Beberapa sahabat yang ikut dahar Nabi langsung mati. Langsung matinya sahabat karena tidak maksum. Nabi gak langsung kapundhut. Tapi ketika Nabi gerah, Nabi apa? Masyhur Nabi ngendikan mazalat aklatu Khaibar tu'akiluni fal ana awanung kita yahbari. Apa yang saya makan ketika Khaibar, ya apa yang saya makan ketika Khaibar itu selalu menggerogoti usus saya dan sekarang saatnya putus. Terus Nabi kapundhut. Cara Abdullah bin Mas'ud itu enggak masalah. Karena Nabi orang pilihannya Allah tentu dimatikan dengan rutbah terbaik, yaitu rutbatus syahadah. Jadi eling-eling ya, jadi sing darani kabudut normal yung fadhailun Nabi, sing darani Nabi masmum yo fadilai Nabi. Paham ya? Tapi cara pandangnya beda-beda. Ya itu enggak masalah. Napa? Jadi sing darani Nabi kabudut masmum diracun ya bagus. Dengan makna apa? Nabi yanalu rutbatas syahadah. Nabi dapat derajat syahid, dimana kita tahu mati syahid adalah kabundut terbaik. Tapi misalnya Nabi benar-benar racun tuh gak ngefek,
Ya bagus saja, bukti wawo ya simuka minan nas. Nyatane liyane langsung kabudut ning nggon, Nabi tidak kabudut sampai berbulan-bulan. Itu pentingnya ngaji ya. Jadi enggak masalah. Ya, semua itu enggak masalah. Maksum ya darajah minal fadhail. Kabudut syahadah juga rutbah terbaik dakwah. Karena rutbah terbaik adalah al-mautu bisyahadah. Ya, itu enggak masalah. Paham ya? Mulane dari Abdul bin Mas'ud, demi Allah saya sumpah beberapa kali bahwa Nabi kabundut dibunuh itu saya lebih percaya diri. Kenapa? Karena Allah ingin memberikan nabinya dengan cara kabundut terbaik, yaitu rutbatas syahad. Paham ya? Terus tapi misalnya kita darani ora, itu ora bener. Buktinya liyane mati Nabi gak kabundut ketika darah racun tadi. Itu juga bagus. Berarti gue berkeyakinan wawahu ya'simuka minan nas. Nabi akan selalu terjaga. Ya, tapi sementing kabeh iku sangka ilmu nggih, kabeh iku sangka ilmu. Ya kaya Nabi lah, Nabi ku kelaparan yo apik, mergo mbadiri umate sing kelaparan. Nabi mapan yo apik, wong mapane wong saleh ya dienggo ngamal wong akeh. Kowe darane Nabi melarat nganti mati ya dosa gedhe. Wis jelas walau sofa yu'ti ka rabbuka fatardo alam yajidika yatiman fa wajadaka dolan fa jelas wa wajadaka ailan fa aghna, dan Allah menemukan kamu Muhammad dalam keadaan ailan fakir fa aghna, kemudian Allah kayakan. Berarti Nabi iso ngakhiri fakire to. Saged. Iso ngrumat Bilal, Ammar, Sofatu Mekah. Nah, kowe kan iso ngakhiri. Wis jelas ailan fa aghna. Kemudian Allah ngasih kekayaan. Tapi apapun itu, misalnya Nabi tetap ail ya apik, mergo wong soleh zaman melarat ya apik. Umpama Nabi sugih ya apik. Setengah sugih setengah melarat ya apik. Kabeh iku gak masalah. Kabeh iku fadhail apa? Kabeh iku fadhail. Paham gitu. Terus kowe darani Nabi melarat terus yo keliru, jelas apa? Wa wajadaka ailan fa'aghna, dan Allah menemukan kamu dalam keadaan ail. Ail itu berkekurangan, fa'aghna, kemudian Allah ngasih kecukupan. Ya kata semua yang soleh, kiai-kiai sing soleh, zaman melarat ya jadi teladan, zaman suga ya jadi teladan, setengah suga setengah melarat ya jadi teladan. Paham gitu. Terus menganalisis riwayat Nabi itu kudu kabeh bil ilmi, apa? Bil ilmi. Tidak boleh pakai versi-versi. Misalnya kayak juwaduk, wah aku seneng nak Nabi diracun rata des. Paling Nabi mau coba hizib bakar lu, sembrono. Mosok Nabi mau coba hizib sembrono. Nah, jaduk-jaduk kan seneng sing seru, seru. Ya ora oleh ilmu seru-serunan ya ora oleh. Ilmu iku riwayat napa? Mun kula terusno. Wa dzara lan pertelo inda wiladatihi ing dalem sandinge lahire Nabi. Ketika Nabi pas lahir, apa sing pertelo khawariku pira-pira keanehan. Mulane diarani amrun khariqun lil adat. Khariqun jamake napa khawariku napa pakai sifat mutahal jumuk napa khawariku. Mulane ra usah tanwin apa khawariku pira-pira keanehan. Wa gharabi bulan ya tegese pira-pira keanehan. Sami gharib maknane wong sing aneh. Ghaibiyatun kang bangsa ghaib. Jadi ketika Nabi lahir sudah banyak keajaiban. Nggih, nek bahasa Indonesia itu ora keanehan tapi apa? Keajaiban. Mergo nek aneh itu cara bahasa Indonesia gak pati normal, tapi nek ajaib itu bahasa Indonesia itu ribet. Wong cerdas kayak Habibie ya jenenge luar biasa. Wong idiot ana sekolahan khusus sekolahan luar biasa. Dadi bahasa Indonesia ribet. Ya wong cerdas di atas rata-rata bahasa Indonesia ya luar biasa. Wong idiot sekolahan berkebutuhan khusus jenenge sekolahan luar biasa. Kan agekno sampean. Ya sampean ngene tak gawe sekolahan apa ya, Bro? Sekolahan luar biasa. Engko sing sekolah ya ben terserah GR masing-masing. Iki luar biasa sing di. Ya nek setuju engko bersawal agak. Apa? Sekolahan. Apa? Luar biasa. Komplek sing luar biasa sing di. Sekolah wae santai wae. Ya nek setuju tak gawe esuk. Wah, sawal karo karek nulis ya, Pak. Karek nulis. Ya saya Indonesia jen ngono ribet. Jadi wong Pak Habibie wong darani orang luar biasa. Engkau sekolahan berkebutuhan khusus ya? Sekolahan luar biasa. Irhason korono dasari. Irhas maknane dasari. Maunah kepada seseorang yang calon nabi jenenge irhas napa? Irhas. Irhason korono dasari linubuatihi maring kenabiane Kanjeng Nabi wa ilaman lan ngekeki ngerti
bi annahu kan sak temne Kanjeng Nabi mukhtaru wa iku wong sing dipilih Allah taala wa mujtaba lan pilihane Allah. Fazitan mongko den tambah ya apa sama langit khifdon apane penjagaane. Jadi ketika Nabi lahir, langit pasukan penjaganya ditambah. Warud dalan den tolak anha saking sama apa almarodatu pira-pira jin sing tukang nyuri loh mahfud. Marodal jamae marid nggih. Jadi bahasa Arab kafirin kafaro napa sebagian jamak apa kafirin kafaro fajirin fajaro berarti maridin maroda kados ulaika humul kafarotul fajaro. Jadi diantara jamaknya wazan fa'il adalah fa'alatun apa? Fa'alatun kafirin kafaro fajirin fajaro berarti maridin maroda. Warud dalan den tolak anha saking sama apa al marodatu setan-setan sing kang nyolong napa informasi loh mahfud wa dawun nufus lan pira-pira nafsu asyaiton ya kang basa setan. Kados cerita kula wingi sebelum lahir Nabi iku dukun-dukun untuk informasi kelas A mergo sangka setan sing iso ngincik langit. Tapi sakwise Nabi lahir iku setan baru ndak bisa. Warujimat warojamat lan balang warojamat lan balang nggih warojamat nggih warojamat lan balang apa anujumu pira-pira lintang annayira tukang padang balang kula rojimen ing saben-saben setan sing dilakna fi khali marqahu ing dalam tingkah munggahe rojim. Jadi bintang-bintang sing gemerlapan melempar setan, rojim setan. Kenal to kowe setan? Rojim. Nah, itu ketika rojim munggah, itu diantem apa? Setan. Nah, dari ulama-ulama bareng setan kena apa? Kena antemane lintang itu terus goblok. Bareng goblok jadi gerduwo. Mulane gerduwo iku nak medani kangkang ilange suwi mergo wis error apa? Dadi jare kiai-kiai iku gerduwo iku set apa? Jin utawa setan sing wis kena apa? Antemane lintang terus rada error teke iku rada error. Buktine manggone ning preng kawan preng akeh rine kok dinggoni. Wis ora cerdas apa? Wis ora apa? Wis ora cerdas. Dadi kowe error. Milah kok preng ana rine. Terus wis dadap ya akeh kok rine. Nah nak setan sing rong kena setan, rong kena apa? Iku milah ning hotel, cek milah. Nang rumah berbintang. Tapi nak sing kedua malah milah apa? Pring. Wis ketok ora terpelajari apa. Mergo wis error utek e to. Error. Mane nak kowe seneng ning greng-greng ya rada. Ana kula susah bareng di pring akeh sing manggon parek pring wae itu. Ya dadi kedua itu jare sebagian ulama kok. Iku jin utawa setan sing wis dantem apa? Lintang terus apa error apa iku ora ono obat terus error akhire golek nggone kok keliru apa wong hotel akeh kok milih apa pring wa tadallat lan dadi marek ilahi mareka Nabi sallallahu alaihi wasallam apa al-anjumu pira-pira lintang azuriyatu kang bangsa padang ketika Nabi lahir bintang-bintang itu mendekati ke bumi mergo mentarhib ikut mentarhib menyambut lahir Kanjeng Nabi ku wa tadallat ilaihi al-anjumus zuhriyah wa tadallat ilaihi al-anjumus zuhriyah. Jadi bintang-bintang yang bersinar saat itu dekat sekali ke bumi. Kok kepen dekat dengan Kanjeng Nabi. Wastana rotlan dadi padang binuriha kelawan cahayane zuhriyah apa wihadul harami apa tanah lekukane haram wihad itu tanah apa tanah sing cekung napa tanah sing cekung bahasa Arab napa wihad. Jadi sangka kata wahdah jamake napa wihad. Warubau lan tanah dhuwure. Jadi tanah cekung maupun tanah dhuwur saat itu menjadi padang mergo lintang bulan mendekat. Wa kharajalan metu mau sertane nabi apa nurun apa cahaya. Wa kharajalan metu mau sertane nabi apa nurun cahaya. Adhoat kang dadi padang lahu krana are nur apa kusurus syami pira-pira gedunge kota Syam al-Qaisariyah kang bangsa kaisar. Faro'ah mongko ningali ha ing kusuros Syam sapa man wong sing man mang bibita Makkah kang iku ing dalam kota Mekah daruhu ta omahe wong wa maknahu lan nggon manggone wong maknae nggon semuge wong manane ketika ada lahirnya Nabi itu ada sinar sampai Syam padahal Syam Mekah perjalanan pesawat wae 1 jam lha iku gedung-gedung kaisar sing ning gone Syam iku orang yang di Mekah bisa melihat saking padange iku jenenge apa faro'aha man bibitohi makkata daruhu wa makna
Orang yang rumahnya di Mekah itu bisa melihat gedung kaisar yang ada di kota Syria atau kota apa? Syam. Saking padangi sinar sing dilahirno al-anjumuz zuhriyah. Paham ya? Terus walhasil pas itu ada cahaya yang enggak normal sehingga radius sejauh itu bisa dilihat. Ini jenis apa? Faro'aha man bibitohi makkata daruhu wa makhna. Wan sodaalan dadi hancur apa al iwanu apa iwan gedung fil madainil kisroniyah. Iku nama-nama bangunan. Alladzi kang rafa kang ngangkat sapa anusarwan samkahu ing bangunane iwan wasawahu lan direkno sapa anusarwan hu ing iwan. Dan bangunan-bangunan kaisar banyak yang hancur. Kados wingi kula matur di antara kelebihane Kanjeng Nabi sepundi? Tidak hanya menghancurkan kekafiran secara maknawi, yaitu teori-teori kekafiran secara metodologi, tapi juga menghancurkan sarana fisik yang menjadikan kekafiran. Jadi berhala-berhala ya banyak yang hancur. Jadi kemana sarana kemusyrikan baik yang fisik maupun yang logika saat itu hancur. Itu jenis apa? Maulidun kana fi tali'il kufri wabalun alaihim wawabau, satu kelahiran yang menjadi kehancuran bagi sistem kekafiran baik yang fisik kayak para berhala, paham ya, maupun yang maknawi kayak logika kemusyrikan. Wasakotolan dadi ceblok apa arba asyrota 14 min syurofatihil ulwiyah sangka kehormatane sing dhuwur. Maksudnya ada gereja atau ada sarana ibadah yang terbaik di saat itu semuanya hancur, yang jumlahnya 14. Wa kusira lan dadi pecah apa mulku Kisra kerajaan Kisra lihau 5 krana dahsate perkara asoba kang mekenani apa mahu ing mulka Kisra wa ara lan anyar teka apa mahu ing mulka Kisra. Jadi kerajaan Kisra hancur karena ada prahara yang baru datang. Ya bagi mereka kan Nabi keberadaannya jadi prahara kan. Nah ya kelahiran yang bagi kita rahmat tapi bagi orang kafir itu prahara. Mulane maulidun kana fi tali'il kufri wabalun alaihim wa wabau. Jadi tapi waliane maulidun kana lidini sururun alaihim wasda'u. Jadi kelahiran yang bagi agama Islam jadi berkah, tapi bagi kekafiran menjadi bencana. Ini apa? Wa kusira mulku Kisra li haulima asabahu wa ara. Wa khamatatan dadi mati apa anirono pira-pira geni al-ma'budatu kang den sembah bil mamalikil Farisia ana ing kerajaan Persia. Litulu ibadri krana muncule purnamane Nabi Al-Munir kang banget padange wa isyraqi muhayyah lan padange praupane Kanjeng Nabi. Dadi ning Persia sakniki Iran nggih, Persia sakniki putih Iran itu ada api abadi, enggak pernah mati, api abadi enggak pernah mati dan disembah orang Majusi. Yaiku matine iku pas lahirnya Kanjeng Nabi. Berarti lagi-lagi apa? Ada sarana kemusyrikan yang mati mergo lahirnya Kanjeng Nabi. Sebetulnya wa khomadatin nironul ma'budatu bil mamalikil Farisiyah. Api-api yang disembah di Persia, cara saiki Iran, semuanya itu mati mergo litulu ibadrihil munir wa isyraqi muhayya. Wa ghadat lan dadi napa? Ilang itu. Ghadat itu ilang utawa musnah. Pokoknya ngaji niki ngaji makna nggih. Kan arah kena dimaknani wis pokoke makna murad napa? Makna murad kados wingi wa analiz zamani ayyan jalia anhu. Terus maknane saatnya lahir figur sing bernama Kanjeng Nabi. Napa maknani detail yo ribet. Ngasi maknane ngene, wa ana lan wis manjing. Li zamani kedue zaman apa ayyan jalia yen to muncul andu saking zaman apa sodahu ngelake zaman. Asi maknane. Ruwet kan. Maksudnya piye? Jadi maksudnya itu zaman yang sudah kering keronta, yang sudah haus. Ini rindu akan lahirnya figur yang bernama Kanjeng Nabi. Itu bahasa Arabnya wa ana ayyan jalia apa wa ana li zamani ayyan jalia an wisoda. Nah di mana nih ngono kan ruwet. Kowe ora pahaman malah diruwetno. Wis pokoke maknane sudah saatnya Nabi lahir. Ruwet temen. Ya koyo ning kene iki api mati di Persia, kan bingung lagi mati kena opo kan, pokoknya ngono carane nerangno, pokoknya kan anut aku ya, sebenarnya sepotongan-potongan reso mikir anut, terus mikir ya, pokoknya Nabi lahir itu menghancurkan kemusyrikan fisik maupun non fisik. Nah, sing fisik contohnya berhala-berhala ya rubuh, api sing disembah ya mati, paham? Pokoknya ngono, paham? Rasa diterangno ruwet meneh, paham? Ruwet ya. Ngono ke api mati, tapi nek iki jenentek to. Ora ribet ngono.
Ora ngono iki api abadi to, tapi apa? Api abadi mulane disembah mergo api abadi ra butuh LPG bocok ora paham. Lah iku matine ya mergo lahire. Oh, angel temen nerangno iki. Aduh, ribet nerangno iki ribet. Nopo ribet to kan nerangno. Ngene pokoke bebo paham ya ribet. Wa ghatat lan dadi sat ya entek usat. Apa bukhairatu sawah segara kecile sawah. Ya segara kecil cara saiki apa? Kados Bengawan utawi apa nak wong darani kaya ning gone Spano ning gone ya danau utawa apa sok bangsa ngono niku lah danau utawa apa les pokoke Bahr itu segara nak Bukhaira itu segara kecil kira-kira aliran kecil utawa apa danau wa kanat baina hamadana antarane kota Hamadan wa kum lan antarane khum minal biladil ajamiyah saking kota-kota sing aja. Mulane wong Persia iku pinter-pinter nggih. Mulane Khomeini iku tau kepengin dadekno Khum iku kota suci napa? Kota suci. Mergo riyen niku Persia iku wis dadi sejarah agama napa? Persia iku dadi sejarah agama. Mergo ning Khum iku ana api abadi. Ya dhisik iku Persia, iku Hamadan dan Khum. Tapi Said berjanji ngendikan milal biladil ajamiyah. Mulane ya tak terangno ya. Wong Persia iku mulane pinter-pinter. Mergo wis ana peradaban, wis ana napa? Peradaban. Dadi sedurunge wong Arab di peradaban, wong Persia di peradaban. Mulane Salman Al-Farisi ketika masuk Islam, konsep-konsepnya itu didengar oleh Rasulullah karena wis duwe napa? Peradaban. Salman napa? Al-Farisi. Persia sakniki Iran. Saiki sing iso nyaingi nuklir Amerika ya Iran. Mergo wis duwe peradaban. Ya, paham ya, jadi Iran wis maju. Tapi Iran itu dia penyakit dhisik-dhisik iku majusi. Mulane Islame Iran wis nganti saiki. Dadi wong kudu roh sejarah. Tapi yang jelas iku Iran iku nglahirno pinter-pinter. Riyen ndak mesti Syiah, kalau riyen ndak mesti Syiah. Saiki wae terkenal rada napa Syiah. Nah, tapi Iran, Irak iku aja. Cara Said berjanji iku aja. Mulane Arabe Irak jenenge Arab Muwallat napa Arab Muwallat mergo dijajah Islam utawa dikuasai Islam zaman Umar terus bahasane Arab. Tapi Arabe Arab. Saiki kan gak melok Timur Tengah kabeh, paham ya? Nek wong saiki kan darane Irak, Iran, nek darane Irak iku Darul Fitnah. Napa? Dadi ora ana mulane nek Irak ku nggone fitnah. Zaman sahabat sugeng yang muni hunalika az-zalazil, muanane prahara. Mulane ketika Sayyid Husain pamit, berarti pamit bae ya. Pamit sinten? Bae ya. Husain iku bin Ali, rungokno ya napa? Nah, delok maca bin Ali, Husain di ibu Fatimah, rungokno ya. Fatimah iku binti Muhammad. Rungokno ya Husain ya bin Fatimah, Fatimah binti Muhammad. Lah Kanjeng Nabi Muhammad itu di misanan, di apa? Misanan iku Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas kan misanane Nabi. Berarti Husain nak manggil apa? Mbah. Nah itu ketika Sayyid Husain badhe rawuh teng Irak. Riyen nak darani Kufah. Ya jadi kan Abdul bin Abbas cek sugeng. Ya jadi saya harus ke Kufah karena orang Kufah itu berjanji mau biat saya dan loyal kepada saya. Jawab Ibn Abbas piye? Ya bni al-Kufah la tafihi anakku Kufah ora tau jujur. Kufah iku gone zalazil. Sayyid Husain ngendikan hada karobun wa balaun, karobun susah, balaun apa bencana. Walhasil terus ada berharap jelas ini negara Islam yo ora, kafir yo ora, Islam garis keras yo ora, lunak yo ora, pokoke urip ngono kok. Malah penak no. Wis penting sujud ning pangeran wis pokoke nyaman wis pangeran wis. Periode rokokan sewante. Lah jajal kok negara iku lockdown. Ekonomi merosot. Masyarakat sowan. Rokokan gosip, ibu-ibu ya tetap gosip, sing pak-pak ya tetap rokokan nguduk sowan. Cara disoting bingung lho pengamat. Jajal ini kan negara menteri ekonomi ruwet, ribet ya kan. Masyarakat Indonesia kok. Wah, puasa. Pusing. Mulane kalau mikir Indonesia iki serugi. Ribet dipikir yo ora ora wis santai. Ribet. Wis ono penyakit yo ora wedi ono apa ya. Tapi ya piye mati rasa.
Nikmati rasa. Ya contoh gampang rokok. Gambare rokok ra wis dikoki rokok membunuhmu. Gambare wong sing gorokane iku bolong. Kurang serune, oh. Iku wis ra ngefek. Jute sing rokok kok mati ngono to. Malah dudal lho. Malah nak cara guyonane Habib Umar Mutahar malah parah meneh. Saya ini rokok Gus, cerita teng kula. Saya ini rokok Gus. Ya ceritane wong akeh, Mas wis dereng sak majelis kowe. Saya ini rokok Gus, ditegur sama dokter. Karena negur saya tidak berani dikasih buku, apa? Judulnya buku bahayanya merokok. Buku itu saya baca. Setelah tahu bahayanya rokok, saya berhenti membaca. Yang kone dokternya kan berhenti merokok. Ya dok, buku sudah saya baca. Setelah saya tahu bahayanya merokok, saya berhenti membaca. Ayo, aduh bebek rumah saku berhenti merokok. Ya kayak wong roh corona itu. Kadang-kadang nggak berita terus kan panik. Caranya nggak panik, berhenti melihat berita. Aduh. Dan terang kan, orang kan TV sinetron kan juga baik-baik saja. Tapi sekali kita lihat berita, yang kena sama ini positif, sama ini semua tek, sama ini aduh. Yo no ilmu ini. Kayak gue dong, saya ingin baca kitab. Setelah baca pusing. Maka berhenti. Aku kepengen lanya, maka deres. Setelah deres pusing. Seribet. Mulane aku mbek wong goblok ku respect. Apa ya? Ribet Indonesia ku ribet. Terang no angel. Padahal rokok koyo gambare seru. Wong bolong apa? Tegor. Wis tulisane cek rokok membunuh. Ngefek ta ora? Oh. Soal dari wong ora rokok ya apa? Mati padha wae. Ribet. Mau Indonesia itu ribet, nerang orang Indonesia itu angel. Jadi kalau orang Palestina, orang Indonesia, orang Palestina itu berdina di pasar. Padahal sering perang, kadang pas mau pasar ya peluru lalu lalang. Ya biasa kena kadang ya. Takut, kenapa anda tetap ke pasar? Ya tadi ke pasar ya mati nih mama ya. Ini santai. Kalau kan ada orang Palestina, orang itu santai. Kalau berdatang masjid Aqsa itu wonten tembak-tembakan ya santai. Mutawifi gaite ya. Kita jalan ya santai. Ini biasa ya. Santai jadi apa? Biasa ya. Akhirnya kulino Indonesia biasa daplek ya santai wae no. Ya jadi eling-eling ya dadi Hamadan kum Irak kabeh minal biladil ajamiyah. Cuma saiki kabeh disebut Timur Tengah, disebut Middle East, tapi hakikate iku tetep ajam. Mulane Arabe Arab muwalladin apa? Arab muwalladin, Arab sing baru. Mulane bahasa Arabe rada kacau. Dadi wong pancen Arabe Arab napa? Muwalladin. Kados bahasa Arab Indonesia kan kacau. Dadi kosakata dijejer-jejer. Ajane salah. Tapi piye wong pancen Arab jat kang deres. Apa ya nabi uhati kalmiyah sumber-sumber mengkon-mengkono banyu. Jadi sumberan sing dhisik dahsyat banter saiki kabeh macet. Napa? Macet. Tapi sebaliknya wafadolan dadi gumlender apa wadi samawah, apa wadi samawah ya mafazatun iku apa mafazau apa belantara fi falatin ing dalam napa Sahara wabariatin dan daratan. Jadi ono sing daerah-daerah Sam tertentu iku dadi perah apa gemah ripaloh Jinawi, sing sebagian iku sak. Paham ya? Jadi sing wadi sawah iku malah napa? Wadi sawah iku malah napa? Malah banyak air, sing bukhairah entek. Iku wae sawah ta samawah ta? Sawah mesti. Gak sing apa jeng sing kitab iku apa emang? Hah? Ono sama kok aneh. Ah, iku ono sing sawah sing. Mosok kabeh ono mime yo. Gak tulisan jenenge ono mime, ono sing gak usah mime. Apa? Wa ya utawi wati samawah iku mafazatun fi falatin wa bariyah.
lam yakun kang ora ana iku biha ing dalam wadi apa qabru ing dalam sedurunge iki apa maon banyu yang kok kang iso ngilangi apa mak lidum ani maring wong sing apa jenenge kehausan Allah ing tenggorokane. Maksudnya itu yang dulu nggak ada air sedikit pun yang bisa memuaskan tenggorokane wong sing kehausan pun. Wa kana ana apa maulidu lahir Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku bil maudi ana ing tempat al ma'rufi kang den kenal bil irasi ana ing tanah al makkiyati kang bangsa Mekah. Jadi lahirnya Nabi itu di tempat yang sudah dikenal yaitu tenggene kota napa Mekah. Pokoke sing sakniki dekat Masjid Haram, sing sakniki dadi maktabah. Ya dadi perpustakaan sing teng dekat Masjid Haram niku tempat sing dadi lahirnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biasa niki dados napa? Maktabah nggih dados perpustakaan. Lan lahirnya Nabi wal baladin ing dalam negara alladzi kang layu dodu kang ora den ketok apa sajaruhu wite balad walayuf ta'ala lan ora iso den cabut apa hulahu wit telese balad. Jadi hidup ning daerah sing ada larangan memotong pohon maupun memotong tanaman. Jadi termasuk kalau kita kaji kan nggih ora oleh memutus tanaman, ya ora oleh berburu hewan. Tapi pangeran ngono, anggere barang dilarang diuji. Mulane ngendikane pangeran, kowe nak umroh atau haji kulaya bluwannakum wa bisyai'im minas syaiti tanaluhu aidikum. Jadi kamu akan diuji dengan hewan buruan sing tanaluhu aidikum. Yang mudah kamu tangkap dengan tangan. Jenenge manuk dara tenggene Mekah. Iku kayak ngantem ngawur ya mesti kena. Ya tak yo, ngantem ngawur ya mesti kena. Saking banyaknya dan lunak. Jadi coroknya melayu ngawur itu mesti ngidak dara. Wong dara ribuan, mungkin puluhan ribu tiap satu titik. Iku pangeran wis laya bluwannakum wa bisyai'im minas syaiti sing tanaluhu aidikum. Tapi barokah mitos iku ya apik. Sono mitos nak makani manuk dara tok emas juga. Ora ngruwung udo nukokno makanan manuk dara. Ono mitos nak ngekek mangan manuk dara gampang apa? Sugih. Jadi kadang yo lucu. Tapi jelas Allah akan menguji dengan hewan buruan yang mudah kamu tangkap dengan tangan kosong. Takokno wong umroh itu. Kan gampang betul andikan kita nangkap burung dara di situ. Puluhan ribu. Mungkin ratusan ribu. Setiap satu titik itu puluhan ribu. Belum dan itu di semua masjid haram, semua tanah haram. Terus luar biasa. Nah, tapi Mekah adalah negara yang itu harus dijamin keamanannya apa? Dijamin keamanan. Waktu li falanten sulayani apa fil wiladat ami wiladatihi ing dalem. Nah, ini jelas ya. Iki ketok Imam berjanji itu ngikuti standar ilmu hadis. Kalau khilaf ya diceritakan khilaf dan dikhilafkan tahun kelahirannya Nabi wa fi syahriha lan ing dalam bulane wa fi yaumiha ing dalam dinane ala aqwalin ing atase pira-pira pendapat lil ulama kedhe pira-pira ulama marwiyatin kang diriwayatno. Jangan kira semua ulama berpendapat 12 Rabiul Awal, ndak. Makanya dari Imam berjanji diperdebatkan atau dikhilafkan tahun lahirnya, bulan lahirnya, hari lahirnya. Jadi tidak pakem, no? Tidak pakem. Karena pernah ada yang ngitung secara falak itu nggak mungkin kalau 12 Rabiul Tsani itu hari apa? Senin. Banyak juga yang ngitung seperti itu. Ya itu kita nggak masalah karena tadi umpama tiba Ahad cek Senin cek Selasa cek Rebo gak ngurangi mulyane Kanjeng Nabi. Mergo mulyane Nabi ku lidzatihi, tidak bergantung hari, tidak bergantung bulan. Iku pentingnya ilmu ning. Paham ya? Dadi kira usah risau misalnya kok nang jatuh piye ora penting. Perkarane apa? Nabi wis mulya bidzatihi. Jadi gak tergantung hari, gak tergantung bulan. Nah, gak masalah misalnya waktu lifa fi ami wiladati wa fi syahriha wa fi yaumiha ala aqwalin ing atase pira-pira pendapat ulama kedhe pira-pira ulama marwiyatin kang diriwayatno. Cuma warrajihu te kaul sing unjuk sing menonjol to sing unjuk ku annaha satene amul wiladah iku apa kubaila fajri yaumil isnaini marek sidike fajar dina Senin. Jadi misalnya fajar kok jam 4, berarti jam 4 kurang 5 menit atau kurang 10 menit kubaila itu dekat yang dekat. Jadi sebelum yang dekat. Misalnya jam 4 kalau jam 2 itu kan jauh, jam 3 ya jauh. Kalau jam 4 ya kira-kira jam 4 kurang 5 menit. Itu jenis kubaila fajri yaumil isnin ya, dekat mendekati fajar dina
Senin sania asyara syahr Rabiul Awal iku tanggal 12 bulan Rabiul Awal min amil fil. Saking tahun gajah alladzi kang sodda kang alang-alangi hu ing fil wa dhuhara apa? Iya ning wa dhuhara. Ganti. وظهر عند ولادته خوارق وغرائب غيبية إرهاصا لنبوته وإعلاما بأنه مختار الله تعالى ومجتباه فزيدت السماء حفظا ورد عنها المرتة وذو النفوس الشيطانية ورجمت النجوم النيرات كل رجيم في حال مرقاه وتدلت إليه صلى الله عليه وسلم الأنجم الزهرية واستنارت بنورها وهات الحرم ورباه وخرج معه نور أضاءت له قصور الشام القيصرية فراها من ببطاح مكة داره ومغناه وانصدع الإيوان بالمدائن الكسروية الذي رفع عنه سروان سمكه وسواه وسقط 14 من صرفاته العلوية وكسر ملك كسرى لهول ما أصابه وعراه وحمدت النيران المعبودة بالممالك الفارسية لطلوع بدره المنير وإشراق محيا وغدت بحيرة ساوة وكانت بين همدان وكم من البلاد العجمية وجفت إذ كف واقف موجها السجاج ينابع هتيك المياه وفاض وادي سماوة وهي مفازة في فلاة وبرية لم يكن بها قبل ماء ينقع للضمن لها وكان مولده صلى الله عليه وسلم بالموضع المعروف بالعراس المكية والبلد الذي لا يعدد شجره ولا يحتل خلاه واختلف في عام ولادته وفي شهرها وفي يومها على أقوال للعلماء مروية والراجع أنها قبيل فجر يوم الاثنين 12 شهر ربيع الأول من عام الفيل الذي صده الله تعالى عن الحرم وحماه. Terus mulai hari ini ngajine ditutup kalian naduman ingkilah nopo surtum. Mulai hari ini sampai Ramadan nopo sampai ngawas Ramadan terakhir. Jadi kalau maknanya ben paling gak bisa ngenangan paham ora pokoke ngenangan. Jadi singkat cerita gini, ada Sayyid alim alama. Cuma secara fisik itu enggak pati meyakinkan. Singkat cerita beliau yang alim alama itu diragukan intisabnya dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saat itu Sayyid tadi Sayyid yang alim ini kemudian nantang, jorok Jawa nantang. Wis pokoknya para habaib nak ora percaya aku ayo sowan Kanjeng Nabi. Sowan di Madinah, semuanya ngimpi ketemu Kanjeng Nabi. Terus didhawuhi Nabi, napa leres iki putune jenengan? Terus Nabi jawab, ijtama al far'u wal usulu. Saiki anak wis ketemu bapak atau anak wis ketemu asal usule. Nah, tentu asal usul itu dua, ada yang min haisudzat apa? Karena ada bad asyarifah, ada sisi kemuliaan gennya Nabi. Itu jenenge para habaib, napa? Terus ada nasab yang karena sebab, kayak ilmu, kayak niru sunai Rasulullah. Nah, nasab yang karena sebab ini tentu jumlahnya lebih besar karena rata-rata orang itu tidak habib. Tapi bisa intisab ke Rasulullah sebab perilaku. Nah, ini Salman minna ahlal bait, nasab sebab nganggo sebab. Kayak gue niru Nabi, terus macam-macam. Niru banyak orang, saya harus ngomong apa? Terus Nabi jawab, qulu roja'na bikulli khairin. Sudah, kamu bilang saja bahwa pulang dari Madinah membawa semua kebaikan. Wastama al-far'u wal usulu. Saiki putu wis ketemu baik. Tadi tentu nah ini para habaib ya far'un yang karena bad'ah karimah, yaitu karena gen, paham ya? Tapi kalau far'u min haisus sabab, ya kados al-ulama warasatul anbiya. Terus laula kayak kalau mana nih, ingkila lamun den ucapno pengene. Maksudnya ketika ada pertanyaan, zurtum wis ziarah sira kabeh. Kowe saiki wis ziarah Kanjeng Nabi. Lalu bima kelawan apa rojaktum bali sira kabeh.
Ya akromal khalqi makhluk paling utama. Mana kulu. Lalu kita harus ngomong apa setelah sowan jenengan? Terus Nabi jawab kulu ngucap sira kabeh rojakna bikulli khairin. Kita pulang dengan membawa semua kebaikan. Wastama alan dadi kumpul apa alfar ucapang wal usurulan asal usul. Laula kaum umpama ora ana jenengan ya zinatal wujudi. Hedat sing dadi pepaese wujud. Maksudnya Kanjeng Nabi itu hiasan semua alam raya ini. Matoba mengkora nyaman apa aisi urip ingsun wala wujudi lan ora wujud ingsun. Ana kula suwun Kangkang kudu seneng. Anane nabi wis dadekno toba aisi, napa? Kehidupan kita harus nyaman. Mane Kangkang bungak-bungak tak baros. Piye-piye ku dadi nyamane, napa? Ora oleh wis ana nikmat Kanjeng Nabi kemudian ke ngeluh. Saiki kowe ndek nikmat dhuwit ku nikmat sepele, ndek nikmat mangan nikmat sepele, nikmat tertinggi ku anane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya ketika kita Islam itu artinya wis duwe nikmat tertinggi. Ini ku wujudun Nabi. Mulane laula ka yazinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi. Andaikan tidak ada engkau ya Rasulullah hidup saya tidak nyaman. Eksistensi saya, wujud saya juga tidak nyaman. Wala taron namtulan ora reng-reng ingsun fi sholati ing dalam salat ingsun. Saya juga tidak penikmat salat. Lane salat kudu ana nyamane, sebuah pira kadare kudu ana napa nyamane. Ke syaratte ibadah kudu nyaman. Nggih jenenge napa? Wajada halawatal iman. Saya tidak akan nyaman dalam salat saya andikan tidak ada ajaranmu ya Rasulullah. Berhubung ada ajaran Nabi, kita salat itu nyaman. Kenapa nyaman? Karena ketika kita ketemu Allah, kenangan terbaik kita di dunia adalah pernah salat. Kewani disuting mbek Allah video ini buat disetel rokok, bakal kebul, sini-sini wong. Bariku ngemi, angop kan yo isin. Tapi kadang-kadang disyuting sholat, sujud, nangis kan keren, toh. Lha kok dadi uripku yo bayangno kowe misale sok ben ning akhirat, iku kan lakuan ning donya kan di. Tapi ra wis apa swarungan tok bluwadur ngisor kipas angin. Lah ini Allah Subhanahu wa taala. Wala taronam tulan ora rengeng-rengeng ingsun, ora taronemu agak-agak nyaman. Rengang-rengang dia fi sholati wala ruku'i wala sujud. Di mana andaikan tidak ajaranmu ya Rasulullah, kita tidak pernah nyaman ketika sholat, ketika rukuk, ketika sujud. Maknanya apa? Ajaran Rasulullah adalah ajaran yang kita bangga dan nyaman karena kita sholat. Karena kenangan terbaik kita ketemu Allah, tentu kita di dunia pernah apa? Sholat. Ya mau, kowe bayangno misalnya videomu bek mbek ngono-ngono kuwi isin to ora? Ra kelambinan bunga-bunga join rokok sitok digowong loro. Lha rokok iku balu setan kok joinan. Ora jare male kele ya uyoe setan kok gowo. Isen to ora. Mau ngono tok kenangane. Ambek misal-misal kan yo lucu to kenangane. Tapi bareng syutingan berikutnya ana kuwentong kowe melayu, apa nek nganti tiba-tiba. Mau acem, Mbak. Kena apa tiba kesusu salat Gusti Allah kan keren. Mbak merpol sithik-sithik no Mas. Ya paham ya, kenangan terbaik kita ketemu pangeran. Ya jangan pokoknya mulai hari ini kula badhe ngaji ditutup napa ingkilan napa karena niku wonten dawuh Nabi napa kulo rojakna khairin. Terus kula bersaksi betul yang dinadzumkan Habib Syekh ini nyuwun sewu hanya menazumkan sebagian makalah-makalah itu dari Said Abdullah Al-Haddad, sebagian dari makalah-makalah ulama-ulama sing usul. Kados fadua iwabtiha li dalilun li fiftiqori ana abdun soro fakhri dimna fakhri waftiqori nadumane Said Abdullah Al-Haddad. Saya tahu banyak. Kami terus Habib Syekh yang populer, no, tapi itu rata-rata itu makalah wali-wali sing pun kapun paham ya. Hanya ada beberapa yang ngendikane wong modern, tapi hampir rata-rata itu dari wali-wali sing pun kampung yang mimpinihim itu Said Abdullah Al-Haddad. Terus mulane termasuk nazuman-nazuman ini itu dari wali-wali, ini dari kelompok Al-Ahdal, Sayyid Al-Ahdal. Jadi walhasil yang dinazumkan Habib Syekh itu kebanyakan dari makalah-makalah wali sing pun apa kampung. Terus itu makalah-makalah mutiara nggih mun moga diwaca ingkilah sirtu. Salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ingkila zurtum bima rajatum ya akramal khalqi ma naqulu. Ingkila zurtum bima rajatum ya
salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Laulaka ya zinatal wujudi ma taba aishi wala wujudi. Laulaka ya zinatal wujudi ma taba aishi wala wujudi. Wala taramna fi salati wala ruku'i wala sujudi. Wala taramna fi salati wala ruku'i wala sujudi. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Tengok lu.